Minggu esok ke biasane dodolan nang Car Free Day. Saiki koyo ngene iki. Arek tuku rokok wae kangelan. Akhire ngelinting. Iya. Sak ploke ana pandemi corona iki. Ya. Urip iki kan rada iya. Nek ora omong kok ngangluh isine karo Gusti Allah. Nek ora omong kok kenyataane kaya ngene. Arak tuku rokok kangelan, kelingan sesuk arah bayar sekolah anak e, bayar nang asrama, bayar mondok. Jane nek Car Free Day tetep buka ngene iki yo. Ora ketung sithik-sithik iki ana pemasukan, tambah-tambahan pemasukan kena gawe nembel butuhan. Saiki akeh kondangan. Butuhan-butuhan liyane akeh. Wis ra popo ya. Ya muga-muga wae. Car Free Day buka meneh terus iso gawe bantu nempel ke kebutuhane keluarga. Ora ketung sithik syukur akeh yo ana pemasukan. Nah saiki jan blas ora ana pemasukan nek ngene iki Mas. Yo piye jajan. Rokok ngono iso diganti lintingan. Baku iso njaluk. Undangan tuku beras. Wah, ngono gampang. Wedit kadang karo iwak. Dedet sithik. Jangan tahu. Ora patek dedet karo kuban. Dedet sithik banget tutul uyah. Kuwi isih iso. Ah, tapi nek butuhan-butuhan sing kaya bayar sekolah, kondangan, lan liyo-liyone kuwi njuk piye? Utang ya tanggane ora duwe dhuwit. Bantuan ya ora oleh bantuan. Ah, jan. Wis ora apa-apa. Pasrahke karo Gusti Allah, muga-muga bisa ngadepi situasi sing kaya ngene iki. Tapi ya tetap berusaha bicarane iso nutup kebutuhan-kebutuhan gue kanthi nyambut gawe ono pemasukan. Nah, muga-muga Car Free Day buka meneh. Njuk iso dodolan. Ora ketung sithik syukur akeh oleh penghasilan. Ini esok-esok biasanya gak sibuk ngedoli nang nanti kayak pulang alun-alun ya saiki esok-esok minggu esok yang ini iki ngumbai ngasai ya karang ono ae gawean nang omah kuwi ning lak ora metu duwite sing kudu di mek wong wedok apa anak-anak e nyong juran sing anu sing koyo ngono kuwi daripada nyong nganggur ora ketung apa-apa sing nang omah kena dimek-dimek to yo wis ya guys saiki muga-muga do sabar ngadepi situasi sing koyo ngene iki yo iso ora ketung sithik iki ana pemasukan ya. Muga-muga instansi terkait we iso ngigohke. Ngigohke piye carane Car Free Day iso buka meneh. Iso dodol meneh. Kadang ya ana sing nyambut gawe sedina, ora ngasi sedina, esuk tekan jam 09.00 iso gawe butuhan seminggu.
ya kadang kadang ya oleh ngono kuwi ya nek kadang ya nek kadang sepi kadang rame ya ge wis nek rezeki ge wis diatur karo Gusti Allah tapi nek ono nek dhewe iki wajibane usaha usaha piye carane apa menjemput rezeki saka Gusti Allah kuwi nek dhewe tok tengkruk tok ae yo karena masuk anto kecuali ini kebakulan nang rumah ya kebakulan ngonyong ya metu anu nih nang desa nang kota anu iso aja bagus ini ya yes. Kemuka udah lancar kabeh kemuka sabar ono nih pandemi iki dan kemuka car free day buka aneh ya dengan Gusti Allah ya. Semoga lancar ya.